Ilaha ilaha il. Muga-muga ora do lempoh, iso umroh krana dzikir la ilaha il. Mbegegeg ugeg-ugeg, mbegegeg kuwi kenceng, ugeg-ugeg kuwi polah. Senajan polahe donya kaya apa, ayo sing kenceng lek gondelan agama. Sedelong kas tengah wengi bareng-bareng donga. Iki ana wonge apa ora iki? Iki nek ora tak tilak-tilaki kuwatir udah mulih kabeh kok. Bupatine mulih, kiyaine mulih. Lah terus aku wong mulih kabeh, aku ngomong karo sapa? Aduh. Ya Allah Gusti, wong karang ya pernikahan sing kula omongke ya nikah-nikah niki to nggih. Sallallahu Muhammad. Pun ngantuk napa dereng? Lanjut. Monggo Pak Wakil Bupati badhe kundur. Aku ora enak kali Pak Wakil Bupati kok. Niki mesakake awake, kesel saya, tugase pirang-pirang kok, ya Allah. Ampun, inti kula jenengan ampun golek eleke wong liya. Mboten napa-napa saestu, Pak Wakil. Soalnya jenengan sesuk tugas kok. Penting banget niki wong pejabat niki, ya Allah. Pun pokoknya ngerti fitnah pun tenang mawon, Pak Wakil. Pun biasa, pun jarke suwe-suwe bongko dhewe pokoke. Wis mungkin kumpul kiai untuk berkah kiai, wis diintini kiai, mboten napa-napa. Estu muga-muga ya Allah hasil maksud dunia akhirat. Amin Allahumma. Nolak ayo tuh dibawani kersane, monggo. Nggih, kayak ngojek kok ya. Monggo, monggo, niki saestu, monggo nggih. Ayo dibawani ndereke Pak Wakil Bupati nganggo bawa sik. Pak Wakil, monggo saestu. Nggih. Nggih, mboten kula pun paham saestu. Kula ikhlas ridho saestu daripada jenengan nggih. Engko nek ning kene kesuwen ajiku sedelok iku mesake to. Sing ngundang larang-larang. Sallallahu Muhammad. Ayo, Duk. Esuk gebyuran piye? Heeh. Mulai ngene Gus Toha ngono nyuruh leh perahu ayo. Ayo, ayo Nduk, dibawani, Nduk. Adalah ku Nderekaken pokoke Bu Wakil Bupati juga pokoknya dalam perjalanan selamat, monggo. Ya Nduk, dibawani, disenggaki bareng-bareng, guys. Ya, begawe melek matamu lho. Kayono sing kakung santriwan, sing putri santriwati, lumakan ngaji. Tumrape wong tanah Jawi manengkupat janure wis tuwa, manawi kula lepat nyuwun pangapura luput. Dingkruk wae nyedak aku iki cah kok persiapan karepe dhewe cah kuwi. Dijak omongan ngene orang ora ketiblas galang ae. Iki persiapan kowe, Le. Nggih. Iya. Kelakon mulya. Kai ana padesan papringan supaya dadi mulya kelakon sinembadan. Kelakon ya sida mulya dumukti besok rejaning jaman katelah desa sida mukti. Iki terusake Bupati. Bupati gendonga dhisik. Ketoprak sik iki. Mungkin jula-juli ludrukan terus jaipongan terus wayangan, sing kuat entenono, ora kuat mulya urusane Pak Agus Subianto. Pancen kapara nyata. Geger gember ana iring kiwa Kadipaten Pati 250% pajek diunggahno ladalah. Geger gember ewer-ewer Sang Adipati Sudewa Papunjara kowe kono. Mapan sik. Ya, niki jar mulai enten sing ajeng wangsul riyin niki. Lanjut iki. Lanjut. Pun los pokoke iki. Ayo, Nduk, dilanjutke. Heeh. Kenthongane digunakake kok. Engko kok ya karepe dhewe. Lah, ngono lho kok ya. Iya. Lah iya kan ketoprak bakaran kok. Wong agunging ngeksi. Iya. Tenan dali kakulane, aja lali agamane, salat limang waktu, Panambahan Senopati. Kudu eling. Ayo eling karo sing peparing ben urip iki ora montang-manting, ngresula tambah rekoso, ngrundel ngedumel tambah kepetel. Nek kula jenengan kok eling, insyaallah ora montang-manting. Allahumma. Aja seneng golek eleke wong liya, ati atos ayo tambah nono. Wong ngaji ora bendina, ya Allah. Siraman Quran, innamal mu'minuna niki, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sak temene wong-wong sing padha iman ini adalah saudara. Ayo nyambung tadi paseduluran, ikatan perdamaian, nepung sanak kadang dami siji lan sijine. Mula MWC iki ayo ranting-ranting dikompakake dateng ketua MWC. Ayo sing sabar, pancen wong sakniki niku ya Allah akeh wong keminter, akhirnya ora bener. Bumi saiki do keder, bumi keder dadi horeg, menungso dadi padha umek, sing dhuwur mangan wareg, sing ngisor kelepek-kelepek. Wong tuwa saiki wis do ampek, ambekane do sesek, mikirke anake do koplo, congyang whisky es moni, diudek-udek ngantek keletek-keletek. Anake wedok ya do ndablek-ndablek, pecicilane ora mandek-mandek, senengane iki nek dimek-mek. Lebar dimek-mek, weteng rasane mbunek-mbunek, sego mlebu rasane nek, jebul jero ana jabang bayi saulek-ulek. Mbuh sapa sing utek-utek goro mulai panas susah kita iki. Ayo, Nduk, urung lebar gaweamu, ayo, Nduk. Ya Allah, wedang jahe gulane batu enak rasane saya dalu. Ayo, Nduk. Kepati hamba. Ya. Suci berenang ngaji kita sami. Matur nuwun. Bekti. Taat Gusti Ilahi. Oh. Monggo ngaji, yo padha ngaji, manut dawuhe Kiai ngaji, ngaji. Sing lanang jajal kira swarane piye jajal. Ayo, sing kamu piye jajal, sing lanang meneng kok njudeg kok. Ayo jajal, ayo. Ngaji, Mas, monggo ngaji, yo padha ngaji, manut dawuhe Kiai ngaji, ngaji. Niki cedhake kabeh iki ngene ngono karepe dhewe kaya. Ayo besok wisata ning Plaosan. Ya sarangan. Nah, iki saringan kene iki entuk tok syukuri ya. Ning ngarep kakok-kakok saringan tekan mburi mendem kabeh. Ayo. Tinasutapa. Barati sampe. sing pangkat ngaji entuk tombone ati. Mula santri-santri rungokke sing padha rawuh niki nggih. Bil jari wa tanwini wa nida wa al wa musnadin lil ismi tamyizun hasol. Sing wajib mulangi santri niki ora mung Yai Lukman Hidayat Itoha ora, rungokke Bapak Ibu. Anak niki genah apik nyuwun sewu. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yaumal la yajzi walidun an waladi wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'a. Kowe wedya mring Gusti Kang Maha Kawasa lan wedya besok suwijine mangsa ana bapa ora iso nulungi putra, putra ora iso nulungi bapa. Nek nomere ora padha, gelombang ora padha, password ora padha, Pak. Nyun sewu niki, Pak. Niki ya Allah. Wong tuane ahli wiridan, ahli Quran, anak do omben-ombenan, gak sida wong tua munggah swarga diseret anake nggo bancik ndase ning neraka. Wa rafa'u mubtada'an bil ibtida. Sing iso ngrafakno, mulyakno, munggahno, minterno, ngapikno derajate putra. Ngamil maknawi ibtidak, ngamil wong sing agawe, maknawi bengi-bengi gak ono sing ngerti rahasia ilahi ibtidak kawitan bapak munggah mak dadi anak. Iki sing wajib minterke bapak B bertanggung jawab A atas B pendidikan A anak K keluarga, ibu ikutan B budi U utama. Bapak ibu sing wajiban ngei ilmu, ning gandeng ora iso mulangi ilmu ora ana wektu. Iki mulane sawalan mulai tanggal 14 niki do diangkatno wa kadaka rafu khobarin bil mubtada. Kadaka rafu khobarin bil mubtada. Nek anakmu kepengin iso dadi khobar, iso kholasoh, iso sejarah, iso hadis, iso Quran, iso ceramah, iso ngomong dadi khobar. Iki sing iso ngrafakno khobar sapa? Mubtada. Pertama kali sing duweni ilmu dhisik pisan rupane ulama, kiai, guru, ustad pasrahno. Berarti bapak ibu iki dina wayahe ngerterke anak dipondokno. Pasrah kelawan kiai. Ilmu angel nek durung ketemu, tapi nek wis ketemu bakal maju entuk pangestu gendong bapak ibu swarga merbu. Hurufe telu ngain lamim ain iliyin munggah derajate. Lam lainun lemes kewes luwes, mim milkon mulukun malikun. Wong sing dadi ratu, wong sing dadi bupati, wakil bupati, dadi kiai, wong sing duwe ilmu. Lam lainun lemes kewes luwes tenang. Mula ngain diwaca kasroh, lam diwaca sukun, mim diwaca dhammah, ngain lam mati kasroh il, mim dhammamu ilmu, ngaine diwaca kasroh. Kasroh harokat sing ana ngisor. Nek kowe gelem andhap asor ning ngisor karo wong sing duwe ilmu rupane kiai guru, kowe andhap asor yai, anake kula kersane mondok wonten ngene jenengan Pak Yai karo nyangking gula klopi. Rungokno iki. Sallallahu Muhammad. Lah kowe sowan karo kiai glendang kosongan kok. Kok anak pengen dadi kiai andhap asoro santri, bekti yo kelawan kiai, kowe kasroh dhisik ora apa-apa. Wa mayalil mudhofa yati kholafaan gu fil i'rabi idza mahudifa. Senajan kowe dadi mudhof ilaih ora apa-apa, wasane ajur ora apa-apa. Kowe dadi idhofah sing mudhof ilaih nomor loro, kowe diwaca jer ora apa-apa. Angger kowe gelem jejer kelawan mudhof sing iso rafa iso nasab. Kowe kok gelem jejer kiai sing mulya, kowe besok senajan ngisor kasroh suwe-suwe kumpul karo kiai bakale mulya. Allahumma amin. Ngain diwaca kasroh le sik le, lam diwaca sukun sakinah mondok sing tenang. Nek wis mangkat sabar rasa mulah mulih mulah mulih. Ngaji kok mulah mulih angger pamit mbae mati, angger pamit mbae mati lho mbae sapa? Aku nek bocah kok mulah mulih mulah mulih sing tenang ning omah niki kakean ujian. Nek sampean delok HP ning pondok niku gen cepet undaan lancan deresan lek ndang khotam. Mula mondok iki sing tenang mim domah. Ilmu domah domah niku artine kumpul. Besok kowe nek duwe ilmu iso ngumpulno werna-werna. Amplep teko gula mara. Ora ana kok kiai tuku gula, adol gula. Lho ki napa mboten? Mula anakmu kon ngaji. Kerjane ra kangelan mergo cangkeme akeh wiridan. Kiai kok ora mbut gawe duwite pirang-pirang. Mergi sing kerja ki ora awake, sing kerja ki cangkeme iki lho. Nek lambene iki akeh obah-obah, kerjane ora kakan pola, medun ngene iki lho, kes tak kandhani, Lukman. Lho, nggih napa mboten? Ngene kon ngaji kok emoh, ya Allah Gusti, pegel aku rasake. Iki pondok pirang-pirang ora duwe duit, utang. Nyong ngomong nek gratis. Nek nyatane ora duwe. Pakane tuh pakane motor. Ya Allah, mobil duwe kok ngakune kere, tuku si PH, PKH ngono jajal. Astagfirullahaladzim, kok syukure ten pundi? Mula niki monggo kula jenengan, ora kok ngalali sapa-sapa, monggo niki wong pengajian komplit yo kanggo santri ana. Sing pertama ke bil jari diwaca jer kasroh dhisik, le kasroh sik rapopo, bil jari watanwin, niatmu sing kenceng, tujuan teko ngomah, tulisi kitab, ingat pesan mama, iku niat sing kenceng. Bil jari watan nidak, nidak ki undang-undang karo sing gawe urip rupane Pangeran, seneng maca Quran, poso dalail, poso Quran, poso manakib, poso muteh, tariku ruh sik. Santri-santri niki iki ngundang Pangeran, engko bakal entuk al ilmu al ma'rifat. Syaratne kepengin entuk al ilmu musnadin lil ismi. Kowe nek kumpul karo wong sing duwe jeneng rupane ustaz, kiai, guru, kowe besok ya duwe jeneng rupane kiai, ustaz, guru. Aja kesusu golek jeneng, sing penting jeneng. Nek wis duwe jeneng ku jeneng merok moro. HP-mu anu iki lho, ganti anu mic-mu iki lho. Suwe-suwe tak banting mic iki kok. Ini ganti kraker-kraker. Ya, bayang iki. Mbi kok so mau tamati kabel iki lho. Sallallahu alaihi Sayyidina Muhammad. Iki Kang sing nomor iki Kang, gen laris sonmu, Kang. Niki santri-santri, ya Allah, santri-santri, santri SANTR lah itu. Wis. Ah, monitor ngono kae. Jam 11 punjul seperempat. Lanjut. Oke, baik. Iki nek tak gembleng santri-santri iki, ya Allah Gusti. Pun penganten tenang pikirane. Ditenangke sik, pun sugih-sugih umroh kabeh. Amin Allahumma. Sing penting aja seneng golek eleke wong, ya aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Amal kula jenengan durung mesti ditampa. Ora usah golek eleke wong liya. Ya Allah, iki dina senengane, ya Allah. Ngelek-ngelek wong sing nomor loro sing rusak niku napa? Qaswatul qalbi, ati wis atos. Pengajian mung tanggapan, ki mung dianggep dagelan, mun tak mantuk ora kepethuk, gage-gage ora kepanggih. Beber ilmu saiki kudu ngerti ilmu kiai niku. Beber ilmu siji kudu lucu, loro wani saru, telu iso lagu. Nek ora ngene iki ora payu kok. Gegere donya, ya Allah, kilatul khaya, wong wis ora duwe isin. Wis saya tambah tuwa, rambut saya putih wayahe mulih, untu ompong wayahe ngerong, pipi saya kisut cedak bolongan ciut. Ora krasa, ya Allah. Wis saya tuwa, lagune mengke dandang gula, ndang tobaton, ndang tawajuanon, ndang biaton, ndang dikira liku syai'in sikalun sikul qalbi dzikrullah. Kabeh ana sing nganggo ngumbah. Kula jenengan kotor, ayo dikumbah. Oh, klambine leboke mesin cuci, omahmu iso mbok saponi, tapi nek ati apa sing kotor ngumbahe ngangge napa? Zikrullah, zikir dateng Gusti Allah. La ilaha illallah, la ilaha, la ilaha. Ayo dikumbah, Pak. Ya Allah, kok ora isin jenengan didelok Gusti Allah. Tumindak apik Gusti Allah nglirik, tumindak Allah Gusti Allah pirsa. Kowe ning kantor Gusti Allah kontrol. Ning pasar kowe ora samar, ning kebun ora gumun, ning disangan paring dumadi listrik mati bengi-bengi semut ireng cilik iso tumukan dami. Gusti Allah ngerti kilatul haya. Wong kok ora duwe isin, ya Allah, tulul amal, dawa pengangen-angenmu. 67 dasa cara tanduran wayahe panen, umur 8 dasa kok urung dipanen, malaikate kelalen, Mbah. Ayo ndang tobat, ayo ndang taat. Amin Allahumma. Ya Allah, idza faraqur ruhul badan, nalikane roh wis pisah kelawan badan, Pak. Mau bungah-bungah, mau seneng-seneng, mau kelon-kelonan. Saiki ayo gragapi awak kula jenengan bagus kaya ngene. Ayo kaya ngene besok di hotel-hotel singgah dikecek malaikat apa ora, ya Allah. Ajama'ta dunya, amit dunya jama'atka. Ana ta sira sing ngumpul-ngumpulno bondo donya, apa to bondo sing besok bakal ngumpuli sira buka lawang swarga? Menungso, apa to sira sing ninggalno donya, apa to donya sing bakal ninggalno sira? Sawahmu amba ditinggal bero, omahmu tingkat 3 ora digawa, mobilmu 9 ditinggal lunga, anakmu nangis dadi lolo, bojomu ayu-ayu rondo digenteni Lek Parno, kupingmu rungok. Aqatalta dunya amid dunya qataltaka. Ana ta sira sing mateni donya apa donya sing mateni sira? Sirah gawe sikil-sikil gawe sirah awan ku bengi-bengi nggo awan lem nyungkir walik. Ya Allah, idza wudi alal mughtasili. Nek wis diwadhahi padusan. Nek wis diwadhahi ning padusan, ya Ibnu Adam. Ya Ibnu Adam, monggo nggih. Monggo nderekaken. Monggo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Ibnu Adam. Ana ta sira ya Ibnu Adam tadhabu ila safarin baidin bi ghairi zadin. Anak Adam, kowe bakal lunga sing perjalananmu panjang, aja ngantek sangumu kurang. Ning donya utang tangga iso, ra iso mangan njaluk kanca kena, ning akhirat kurang sangu arep njaluk sapa? Ya Allah, kowe numpak Innova, kowe numpak Pajero, mulai dina iki kowe besok ora bakal numpak Innova maneh, numpak Pajero meneh. Innova ditumpaki bojone bojomu. Ya Allah, nek wis dibuntel kafan, Pak, nek mikir kados ngeten iki, Masya Allah. Ayo sak polah sak jangkah namung pados mardotillah. Mugi-mugi kita sedaya sing tiyang sepah tambah istiqomah anggenipun ngibadah, amin Allahumma. Sing mantene ya sakinah mawaddah warahmah, amin Allahumma. Ya Allah Gusti, yo dibawani gegarane wong akrami. Ayo terus wayangan, monggo ingkang badhe wangsul melih sinten? Anggo mulih kabeh yo. La ilaha illallah. Monggo. Gegarane wong akrami Sone iki iso kontrole kok muni ora ngono jenengan kok. Ayo. Iya, Nduk. Tutu pandatu rupa. Wong bebrayan bale wisma ora masalah babakan ayune, ora babakan bandane, sing didelok iki atine. Urip ning donya kabeh niki sing didelok atine, Pak. Ayu pira suwene? Ya Allah, nek ijih nom ngeten iki rupane ayu. Sak seman saweran 50.000. Tapi nek tuwa kempong pirot ora payu, mesem guyu dianggap nesu mergo wis ora duwe utu. Ya Allah. La ilaha illallah niki kali muhasabah. Bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati. Bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Ternyata bolak-balik niku ilmu, Pak. Monggo pelan-pelan kula panjenengan. Ya Allah, la tadkhulul malaikata baitan fiha al kalbu. Omah iki ora bakal dileboni malaikat nek omah iki ijih ana asune. Kibriya, gumedhi, sombong, kumethak, kementus, kemuji, sok suci, rumangsa paling pinter, rumangsa paling mulya. Ya Allah. Ya Nduk, terusno Nduk. Semangat, Kak. Among ati pawiro. kula jenengan kesiram Quran tambah iman Allahumma. Ayo, Nduk. Luput pisan kena pisan. Mas Galih, nek bengi iki urung iso ya sesuk bengi lah. Ora kuwi maksude. Luput pisan kena pisan, sepisan pernikahan iki kanggo sak lawas-lawase donya akhirat. Allahumma. Ayo, Nduk. Engko tengah wengi arase mengok jam 12 terus ndonga. Muga-muga sinembadan apa ingkang dados maksud kula jenengan. Ngaten nggih? Heeh, nek urung jam 12 ndonga, arase urung mengo, malaikate urung medun. Donga urung mandi, mergo malaikate urung dugi. Ana nek wakil bupati kiai mulih ora apa-apa, goblok-goblok aja mulih to. Sing kiai mulih. Iku nek kiai-kiai mulih ora apa-apa. Nek sing goblok-goblok aja mulih. Wong kiai wis di swarga kok. Dadi ora butuh donga, ora butuh. Lah nek awake dhewe sing kere-kere. Ayo, Nduk, lanjutke. Ya Allah. Yen gampang luwih gampang. Ya wong jenenge judu nek arani gampang yo gampang, nek angel yo angel. Temenan. Nek wis muni gampang, ya Allah, mangkat kerja numpak bis untel-untelan sepeda kepidak sikile, sorry ya, Dik. Jaluk nomere dadi judune. Nek angel ngantek tuwek ngene iki ora rabi-rabi. Gayane pilihanmu hasratmu keduren kok. Wis sembarangan saanane ngono semeneh kok ya. Lek ngepingin-ngepingin aku. Ayo, Nduk, lanjut, Nduk. Yen angel angel kalah langkung. Nek angel ya ora kaya judu. Telung perkara kang tan kena kapurba panguwasaning manungsa, siji tekanipun kabejan rezeki, loro temuning judu rabi, telu tibaning palastropati. Iki lho piye to kok miki kok iso metu-metu iki sing mati sing ndi to iki? Oh, kontrol kae. Mati urip, paten ana wae lho. Paten ana. Ngrusak utek cah kuwi ya. Niki nyun sewu. Rizki niku nek kadung angel ya ora kaya rizki. Jodoh nek angel ki ya ora kaya jodoh. Pati nek gampang niku ya ora kaya pati, nek angel ya ora kaya pati. Nggih napa mboten? Mergo pati, jodoh, rizki niku panduming Gusti, Pak. Nek angel ora kaya jodoh, nek gampang ora kaya jodoh. Nek angel ya Allah anak gede urung entuk bojo, lek bingung sayembara sapa-sapa gelem ngepek anakku, tak tukono bebono mobil dipajeng ning ngarepan sing nglamar pirang-pirang ngadeg kemrecek ndodok kemroyok mleding kepising baleng rabi mobil didol. Lah dalah. Terusno, Nduk, terusno. Ayo. Tan kena tinumbas harta. Pangkat rizki disogok duit ya ora iso. Mati Israel kon mundur sedina disogok arta ya ora iso. Jodoh dibayar pira? Nek ora jodoh dibayar pira ya ora iso. Ditibakno, dijunjung teboke apa enake? Heeh, ya ya nduk junjung. Ha iki mbut gawe ayo. Sekali. Sosroping Sang Hyang Arpa gumantos tengah wekdal. Tabuh lenglenging driya mangu mangungkung kandhuan rimpang. 10:30. Muga sapa waras ikhlas pitungkas utang lunas bekakas-akas. Lenggah. Siniwaka Raden Narayana Sang Prabu Dwarawati. Iya Sang Pujangga Pandhawa titising Wisnu Sang Bathara Prabu Kresna. Kresna saka lafal Harisna. Harisna, Harisna nganggo sak, nganggo sin, nganggo sot. Nganggo sak artine nandur, nganggo sin artine jaga, nganggo sot ikhlas murni. Sapa ingkang nandur becik ngono apik, sapa ingkang nandur ala ing ngono wahyuning sirna. Sapa ingkang jaga awak, bojo, anak, keluarga saking panasing geni neraka ku angfusakum wa ahlikum naro bakal kelumpuk sak keluarga mengolawang swarga. Ingkang ikhlas murni ngupadi ridhaning Gusti Sang Pujangga Pandhawa perang Baratayuda musuh Sata Kurawa ingkang dibantu Ratu Sewu Negara merang jurit Pandhawa Kelanten kapimpin kang mung dening kusir Narayana Prabu Kresna. Ora gampang lenggah kamulyan jati kauji coba Sang Pujangga kagungan putra nyabang sumbi ora bekti kelawan wong tuwa Raden Stejo Bama Narakasura gawe rongeh susahe wong tuwa. Swanang Dwarawati gawe geger susah Prabu Kresna ketekan kelawan kang putra pangandika ingkang dereng kawiyos sing lisan. Anakku ngger, bocah bagus, bocah ganteng, bocah barek. Ketinggal wajah-wajah padang kabusek kotoran sewulan poso siang iki padha halal bihalal kosong-kosong kelawan kanca dulur silaturahmi ya. Ketinggal wajah-wajah suwarga nglumpuk kaya ngene. Muga-muga sing duwe utang iso nglunasi, muga-muga sing utangi wonge lali. Ya. Dintrime kaya ngene, Ngger. Kadingaren janur gunung ana wigati apa bocah bagus? Ora katimbalan Swanang Dwarawati, anakku Stejo Bama Narakasura Ratu Traju Tresna napa, Ngger? Ngaturaken sungkem putih kunjuk. Pun putra Stejo ngaturaken sembah putih kunjuk Kanjeng Dewaji. Iya, Ngger, iya. Iya. Sembah bektimu Kanjeng Rama tampa ya wis pangestune Kanjeng Rama wae ya Ngger tamanana. Mugi dados jimat parinipun sajiwara kula Kanjeng Dewaji, Ngger. Asat keringetmu sakwise istirahat lenggah. Saiki kowe matur ana apa? Aja kesuwen. Iki wayang ora kaya wayang tenanan nganti tekan subuh media. Iki subuhan namung media dakwah wayang iki ringkesan. Mula satset les das jam 12 donga aja kesuwen omongan ngantek siji-siji mulih wiji lunga kowe ndonga ora duwe kanca. Mula matur ya, Ngger. Nggih. Nyuwun pangapunten galak asrung tembung menawi wonten salah ukara kan putra nyuwun ing samudra pangapsama Kanjeng Dewaji ya. Ora apa-apa piye, Ngger. Warat-warat warta ingkang kula tampi napa leres? Adi kula Pringgondani, adi kula Gatotkaca jatuh krama rabi kelawan adiku Endang Pergiwa Kanjeng Dewaji. Iya, Ngger. Pawarta sing mbok tampa ora kliru. Adimu pancen dina iki kaijab kabul kala wingi malahan ngrawuhake Kakang Semar sakwajabala saka Demak Bintara paring panjulu donga Kanjeng Dewaji. Piye, Ngger? Nyuwun pangapunten Kanjeng Dewaji. Kula niku enten titik-titik kelawan Endang Pergiwa. Ning kenang apa bejo ingkang nampi Gatotkaca. Mboten ketrima napa, Kanjeng Dewaji? Sengkala napa, Kanjeng Dewaji? Kang Putra Seteja. Aben-aben dewa nibakno wahyu, sing nampa Gatotkaca. Aben-aben kabejan sing nampa Gatotkaca. Rabi wae kok Gatotkaca. Senopati Ngaloga parang Baratayuda milih Gatotkaca. Napa kula ora iso mabur? Kula mabur iso. Apa kula kurang katos dada kula atos. Iki ngrembug apa to, Ngger? Ngrembug apa? Sareh to, Ngger, sareh. Mun ngeten mawon, Bloko Blakotan terus terang. Kula sowan ngabiyantara dhateng Dwarawati badhe nyuwun sabiyantu. Dhateng Kanjeng Dewaji munggah kayangan Suralaya, wahyu ampun tiba Gatotkaca, rabine bubarno. Jagat Dewa jagat. Perkara halal sing dibendu Gusti Allah wong pegatan. Wedodari wong ayu pirang-pirang yo, Ngger. Aja kaya ngono, wis kajatu krama kalawan adimu Gatotkaca kuwi adimu, Ngger, kowe tunggal mbah. Aja kaya ngono, Kanjeng Dewaji. Adi-adi, cinta-cinta sing kula tresnani, sing kula sayangi. Rabi karo Gatotkaca wong ayu, wong ayu. Pitik cilik ditaleni gede-gede kejegur gentong. Cilik-cilik tak openi bareng gede kowe rabi karo wong. Gawe lara atiku, Kanjeng Dewaji, ora iso misahke Gatotkaca. Wahyu mboten pun paringaken putra Seteja napa kelakon Dwarawati. Kula punjung bathang sayuta, Kanjeng Dewaji. Nyuwun pamit. Kae iki apa bocah kok ora kok ngamuk karepe dhewe iki piye maksude to ya, Ngger, Ngger? Wong ayu pirang-pirang kok wis dinikah kok ya jeje senenge bocah kae. Ijo-ijo aja diunduhi. Wong sing abangi pirang-pirang. Sing duwe bojo aja dirusuhi. Wong sing prawan iki pirang-pirang. Bocah kok kaya ngono je seneng rondo wae kok. Adikku Di, adikku Pandhawa, adikku Di Werkudara, Kakang njaluk ngapura. Kakang Semar, kuwi arep bangun kayangan rupane kayangan batin menungso. Sampan undang Semar semek mesem ora samar. Semar mesem wis ora samar. Sampeyan gawe guyu, sampeyan beber ilmu. Ning aku diprasangka ala. Sampeyan bangun kayangan-kayangan junggring saloko, bandingi kayanganipun Kang Bapa Bathara Guru. Aku iri kawan sira Kakang Semar, aku cemburu karo kowe, Kakang Semar. Kowe pamomong, aku pujangga. Akhirnya aku ketiban afat anakku ra duwe tata krama, anakku ra duwe unggah-ungguh, ra duwe agama. Ger anakku, Ger Gatotkaca. Sabar yo, Ger. Kowe bebrayan bale wis monite bae tone gesang jegur segare karupan. Iki ombake gedhe pirang-pirang, cobane werna-werna, sing sabar sing kenceng. Rapatno barisanmu yo, Nger, perkara telu sing tak welkas karo kowe yo, Nger. Lenga kayu gapuk, lenga nek sing siji menteleng siji lunga. Kayu entukno kaya guyu, ra entuk kono kaya guyu, gapuk nek lega-lega ya dipuk-puk. Nyuwiji nang pangeran, Nger, anakku, Nger. Lanang dulanang sing pantes nampa wahyu Kanarendran dadi senopati Ngaloga kowe karo kaca apa Seteja? Sing atos dadamu apa dadaku, Di adikku Di? Sing pantes rabi kowe apa aku? Yo, lapangan pelaosan digelar, Di. Yuk, jadi sing atos kowe apa aku? Gatotkaca tangiya, aja kelon, Di, aku sing teka, Di. Sareh. Jahe dumbe Gus, sae. Ampun es mosi. Paman, enten apa? Siagakno kowe Patih Pancat Nyono ya pamanku Patih Pancat Nyono. Wong Traju Tresna klumpukno ngluruk nang Pringgondani, aku arep jadi ketrimaning uripku sing pantes nampa wahyu Seteja apa Gatot Kaca. Tugas kula nek ana wong sing licik Antasena ngomburi, kowe tak tugasno rombongan anak-anak lancur Pandhawa sing teka wingi mburi dhuwur ngisor Antasena Gatot Kaca Antaraja Wisanggeni gawe tanggung jawab. Gus, kula tak matur. Apa? Wong ayu pirang-pirang, wahyu tasih kathah, kabejan tasih kathah. Kula aturi monggo, kula aturi riyadhuh Gusti Allah maringi ki ambak. Wong ayu mengke kula dherekaken nyuwun rega pinten? Ora kuwi. Rega-rega kaya ning hotel kuwi. Sarangan murah-murah. Cinta itu tidak bisa seperti itu. Atiku ora iso pisah. Atiku ora iso pisah. Kemana akan ku bawa derita hati yang luka, dendam benci karena cinta. Walaupun emas bermata, beribu kau kata cinta, namun akhirnya kau membuat luka. Kasih sungguh kejam hatimu pada diriku. Rupanya sudah biasa kau mengkhianati cinta. Air susu kau balas air tuba. Kalau ku tahu begini, tak mau aku bercinta. Lebih baik kini kita berpisah. Malah dangdutan joget. Loro, cintaku aku bawa kemana? Wis ora usah ngomong. Wah, gayah malah dangdutan. Enak iki mau. Joget kliyar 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 kliyar. Kemana akan aku bawa derita hati yang. Wis. Gatot Kaca, kakangmu alapangan metu njaba. Aja kelon wae. Wah, mangkat bayaran ra mangkat ra bayaran. Iki nek ngantek ora mangkat rugi-rugi dhewe wah, tak turutane ya wis lah. Hidup-hidup olahraga tengah malam. Wadyabala Traju Tresna. Ayo padha nglumpuk perintahe Sang Ratu Seteja Bama Narakasura ngluruk nang Pringgondani gegeri. Yo buri. Timbalan bosik ngene ora usah kesuwen. Iki perintah, Ngaji golek teri kelangan bandeng, maksudipun mentelengi kiai subuh ra iso tangi. Oh ngoten. Tanggung jawab kula mengke mulih pengajian kula keloni tindeni bantal guling sing kenceng. Motone kula lim alteko arep nguyuh kula sumpeli bekakasi arep tangi glebletake ndase gak sida subuhan. Bagus. Cocok. Aja nganti ana do subuhan. Tugas kula napa, Bos? Tugas napa, Bos? Kowe lawang desa Sidomukti masjid kiwa tengen lawange jaga. Tugas kula. Mengko nek ana wong kledang-kledang jam 4 nyekel pik andan teka gurune tapun cangkeme kae. Lawap-lawap bengak-bengok ora ngenek wong kelon. Siap, Bos. Ayo, Kang. Kowe karo aku kabel mik suwek. Mengko nek ana nyekel andan nyekel mik tetep ke lambe nyetrum ndret-ndret bongko. Bagus. Tugas kula nampa, Bos. Kowe aja ana wong syukuran. Ana aja ana wong ngundang pengajian. Wong anak rantau halal bikalan do golek biduan. Sampeyan lebih kotang ana omben-ombenan iki ana sunatan ora golek hiburan malah pengajian. Panase ora karuan ngluap-luap bengak-bengok jam 11:45 ra medun-medun bajingan. Bajingan bareng ngaji terus mangan. Bakul roti masak apa kowe? Ya. Ya. Kowe aja kuwatir engko kei roti butel-butelan kowe. Sponsor iki ben laris. Nek mboten pengajian ngundang napa dangdutan. Jogetan saweran leboke kotang. Aja nggo biduan sing kudungan karek ngunduh tawon. Biduan sing roke rodok nyincing, nek joget rodok mleding, wah biar golek sing larang. Papala. Palapa. Entek keliru atikan. Ya, wong Pringgondani, Antasena Caidan. Kowe aja mlaju dhewe musuh Antasena padha padha karo nyidam terblok-blok. Kabeh bareng-bareng gawa jala kamburi Antasena dijala dipingkut gawa tengah wana kepri ndase uyup getih bareng-bareng dhewean modar kowe. Gatotkaca sing sabar ya Le. Endang Pergiwa sing sabar. Maju kena mundur kena. Ora nuruti perintah rajaku. Tak turuti aku salah. Ya wis. Kudu manut. Kakon lambeane meraka simpir kleledang pedang-pedang lerang ada kabeh barang asa-asane cinde angore rek tapi najak jembang gelatuk wilis. Ae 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 ae. Katon lambeane Meraka simpir keledang ledang ledang lerang adang kabeh barang asa-asane cinde angore rek mobil aja jamang gelatuk Lae lae begegeg ugeg ugeg sak njulita mel mel. Heh, lae lae la ilaha il. Muga-muga ora do lempoh iso umroh krana dzikir la ilaha il. Mbegegeg ugeg ugeg mbegegeg kuwi kenceng ugeg ugeg kuwi polah. Senajan polahe donya kaya apa, ayo sing kenceng lek gondelan agama. Sedelong setengah wengi bareng-bareng donga. Eh, iki ana wonge apa ora iki? Iki nek ora tak tilak-tilaki kuwatir udah mulih kabeh kok. Bupatine mulih, kiyaine mulih. Lah terus aku wong mulih kabeh aku ngomong karo sapa? Ini ora tak tilai jebul entek suwe-suwe bar iki. Ije ana wonge. Lanjut. Iya linggih meneh aku. Aku ki kuwatir kok. Kangane terus mulih hadine melu mulih. Gusti Toha, kowe arep mulih sisan apa ora kowe? Pengajian gedung ora usah teko daripada urung donga mulih ngono kuwi wau. Kecuali nek bupati, wong padha kiyaine kok ngawur cah kuwi. Kok malah wong guru ngantek arep mantu barang kok ya ora rembukan barang kok mulih dhisik. Lah nek wakil bupati ya pantes. Kae ana acara sesuk lunga. Aku ya arep lunga. Lah kok malah lunga kabeh. Kae ana apa kae? Kok kon nglumpuk kabeh iki ana apa? Ah, ngeten Gus. Kang Raka Mas Bagus Gatotkaca badhe kajatuh krama ijab kabul sampun wingi dina kelawan Mbak Yu Endang Pergiwa. Pun kula nekseni kula melu ngayu bagya mangan gedhen kok. Ya terus iki ana apa? Ah, ketiwasan. Wong Traju Tresna gawe geger Kakang Stejo. Wah, masalah bos. Bos iki maksude piye? Lah kowe lak bolongku to. Bosku, CS-ku, nek iki arep bakal kowe tak jak bal-balan. Lah kok ya meni bal-balan iki, bal-balan ndasmu to. Wah, masuk iki. Piye? Ana apa wae? Patih Pancat Nyono ngoyak wadya bala Traju Tresna ngluruk nang pringgondane. Weh, bocah kok nyidam terbela buta kae. Wong bebrayan bale wisma kaijab kabul kakangku Gatotkaca. Aku sing bakal jagang kenceng. Ana wani gendak singkala Kakang Gatotkaca. Oh, musuhe Antasena. Lho, kok aku iki piye ta? Kowe iki sing nantang Aku iso malah. Aku. Ya kowe ambek aku. Lah ngono ki ya jelas to. Kok lah ngomong bengok-bengok dhewe kok terus Antasena. Lho, kowe kan ki jago pukul to, Bos. Di mana Dewi Sanggeni di situ pasti ada Antasena. Iya, beres to. Ning ya aja lali uang makan. Oh, beres. Niko Kakang Stejo ngadu jedi dodo kelawan Garut Lanang, lanang Kang Antasena. Aja wedi, maju tak gentar membela yang benar. Bojo disampe, anak disampe, toh nyawa. Ana bojo dinyek kok malah dikeke. Ki wong edan, Kang Antasena. Urusan Patih Pancatnana sawadya urusane Kakang Antasena. Aku meneh. Karo aku. Oh, nyuwun donga ya, Pak. Pangestu. Nggih, duga-duga digawa aja ngantek leno. Mangkat selamat mulih selamat, mangkat warah mulih waras. Muga kabeh urusan donya akhirat kabeh paringi gampang. Ya wis dongamu, tak cukup. Kakang, aku teko. Wah, kaya rame iki kok. Cah kentir kaya angger maju, wah wis bor kae kok. Jago pukul bocah kayangan tuh harga taono. Wis sanggeni putu Bathara Brahma, butuh bu apa ki dewane geni. Wah, lunga nggo rokok ora sanggorek. Akhire didol rokoke. Ora diobong dimothok. Ya. Semangat bocah kae. Nih, aja kuwatir. Aku ning mburimu. Aja ngantek nyamplik Wisanggeni, nyamplik Wisanggeni padha karo ngamuk Antasena. Wah, pamit. Sejo becik ora kok leksanane padha karo ndeder wiji laraning ati. Tansah was-was tandha yen ora saras. Senenge ati ndawakno umur. Wong lara do ngarep-ngarep waras, wong-wong waras padha dadi lara. Lembah malah gawe kuncaring pribadi wong andhap asor bakal diunggulke. Wong ngunggulke bakal diasorake. Semar ora sare. Aja seneng golek eleke wong liya, aja seneng gawe gendak singkala, aja seneng ngrebut bojone wong liya. Ha, lah nek ngantek gawe geger, wo, sembur kowe. Kocap kacarita kalih welas mung kari lima ampiak Gatot Kaca Antaraja. Ana Santose Raden Gatot Kaca Seteja Bapa Naraka Sradu Dada ngrabut Raden Endang Pergiwa ngamuk Gatot Kaca pirang-pirang saduk glasar Raden Seteja Paman Patih Pancatnana krubut Antasena ngamuk. Wis sanggeni kagrebut kajala pirang-pirang wadya bolong letak rompal sung buta sembur wisa Antasena mabaning lebon ora-ora numbuk idam letok bekas buta depleman bani Bantara saking andhapu Raden Antaraja jedur sikil buta larak Patih Pancen sigar melapat. Ceritane mau perang lah gampangane lah. Jamin tek. Mau kan buta ana buta-buta ya ta. Terus perang karo Wisanggeni. Wisanggeni perang Antasena ngamuk, pokoke butane kalah. Ngoten nggih. Sing menang Wisanggeni Gatot Kaca rabi, oke? Ayo mulai kendilele. Goro-goro sik. Wanci. Iya. Yen ana aku sing bojo, apa sing kudu tak dol? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wis sepi ya, Tru. Ning dhuwur atis-atis waya ini mripate ngantuk. Muga-muga. Pengajian kaya werna-werna. Kaya ana dangdutan barang kaya ngono ki mau. Wong ana wayahe ngamuk kaya iso dangdutan barang kae mau patih pancat ana yang. Ya wis kono hiburan barang kaya ngono. Ya wis muga-muga piweling kula mboten kathah karo penganten Mas Galih. Angger duwe perkara telu iki lenga kayu gapuk. Lenga niku nek sing siji menteleng, siji kudu lunga. Gapuk nek ana lega-lega ya dipuk-puk, kuwi dudu barang pajangan tapi butuh sentuhan dan rayuan. Wong jenenge garwa, sing siji sigar, sing siji dawa. Ya apa aja saru-saru. Lho, nek sigar kabeh terus piye? Dawa kabeh arep lapo? Sigar kanggo wong lanang kudu bisa nyegar wektune, ndi sing kanggo nyambut gawe, ndi sing kanggo ngibadahi, ndi sing kanggo bojone, ndi sing kanggo nyambut gawe. Dawa kudu wong wedok dawa pinemune, dawa atine, dawa manahe ora gampang guguh omongane tanggane sing urung mesti bukti lan nyatane. Mbok yo alon-alon. Wong omongan wis kaya mutah-mutah karo wong jame wis pas jam 12. Ya tapi yo alon-alon tukang gareng kene iso ngrungokake wis ono intine kaya ngono. Gelem yo ngene ora gelem yo kaya ngene. Lah mau kowe iki wakil bupati kon mulih, ayo kancane melu mulih. Ya, ora apa-apa dulurku. Semoga-moga kanthi piweling tanah Jawa, ayo ana caraka data sawala padha jayanya maga bathanga. Aja ngandhakake apa wae kang ora sira ngerteni, ngomong sing angewaton. No nandur becik ngundhu apik, nandur ala ing kono wahyuning sirna. Gana ca cipta rasa karsa karya karya sayek sayekati manunggal dadi siji, ati loro kudu dadi siji, ora kena ngrujak sentul senandika ngalor kula ngidul. Nek siji lunga ngetan siji ngidul, wassalam. Mula kudu akur. Ana cara ruwet renteng donya iki mergo wis ora padha gelem nglakoni kewajiban. Sing lanang ora ngerti kewajibane, sing wedok ora ngerti kewajibane. Mulaka kawurana hakmu apa kewajibanmu apa. Nek kepengin diajeni ngajenono, pengin dimulyake mulyakno. Nek kepengin duwe kajat tekani kanca, nek ana kanca duwe kajat tekan ana. Iya iya. Aja mruwaco wae kowe to. Omongan kok cepet ora karuan. Wong mbok ya omong ya alon-alon. Iki muga-muga kanthi data sawala dasare menungsa iki becik. Ora ana menungsa ping diala-ala, mula ora usah golek elek wong liya. Data sawala mau wis to, tansah was-was tandha yen ora saras. Wong lara do arep-arep waras, wong waras malah do lara. Lo lembah manah gawe kuncaning pribadi, padha jaya nyopi pinuju susah ilinga bungah. Pinuju bungah ilinga susah. Padha duwe sejo becik, ayo lek dilakoni. Padha aja jenenge tresna kudu wani nglapi lara sengsara. Ya yen wis janji kudu mbok laksanani, wis dibeat, kowe wis qabiltu, kowe wis diakad, kudu janji, kudu dilaksanani. Yuk nyampurnakno urip kelawan suci ati. Momong momor momot mesti mikulai moga bathanga, go gemi iki becik ning gemine wong sethil sing ora apik. Tok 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 lawang nek pengin diwengani moga bathanga. Ngunggulno diri bakal diasorake, wong ngunggulko diri bakal diasorake, wong sing andhap asor bakal diunggulake. Nala Gareng, Petruk Bagong, ayo ndonga. Susah bae apa? Petruk dalem mo Bagong apa Pake? Bendaramu wis padha nglumpuk Kakang Semar. Matur nuwun yo Kakang Semar. Biasane mung aku ndelok YouTube sampean iso tekan omahku. Rasane senenge ra karuan yo Kakang Semar donganono. Anakku kaparingono slamet rupido sengkala. Wong sing serik muga-muga dadi apik. Sing wong ora seneng malah dadi seneng ya Kakang Semar. Nggih Gus. Nggih jenengan kalan kula Bendara Sang Agus. Nggih kula dherekaken donga sesarengan. Ya Kakang Semar aku matur nuwun. Anakku endang pergi wa kajatuh krama kelawan Gatotkaca muga kakeni nenen salami. Kaparingono iso entuk momongan putra putri sing migunani nusa bangsa lan agami. Nggih Sang Dewi iki gamangane Pak Agus iki bojone iki Mas Galih iki bojone iki rombongan pelaosan iki rombongan aku ndonga ngono wis kesuwen. Kesel kok. Amin ya Allah. Amin. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Innallahu ghafurur rahim ya Allah ya Rasulullah aghisna aghisna ya ghiyasal mustaghisin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri miqdaril azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina salatan tunjina bi min jamil ahwali wal afat wa taqdilana bi jamil hajat wa tutahhiruna bi min jamil sayyiat wa tarfa'una bi indaka ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina ya Allah maftah qulubana futuhal afin rabbi zidna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan wasi'an mubarakan thayyiban ya Allah. Sedaya para pejabat ya Allah, Pak Bupati, Wakil Bupati, Camat, Lurah, sedaya perangkat kaparingono sehat niki rakyat masyarakat umat ya Allah. Sedaya para kiai MWC NU Plaosan kiai-kiai saenipun pengurusipun ya Allah, Gusti lan sedaya para kiai paringono sehat waras barokah ilmu barokah rizki kangge mulangi dhateng para santri ya Allah. Para hartawan ingkang kangge pengajian, kangge Quran, kangge santunan, kangge sedekah, muga-muga tambahi keberkahan rezeki pun tambah gampang ya Allah. Hasil maka sesuaibul hajah Bapak Agus Supianto, Ibu Mega ya Allah, barokah ilmina, barokah rizkina, barokah umurina. Allahumma rzuqna rizqan halalan wasi'an barakat thayyiban. Allahumma rzuqna ziratal Makkah wal Madinah salamah ya Allah. Hasil maqasid sahibul hajah, hasil maqasidil jamaah pabringan Sidomuti Plaosan Magetan sedaya jamaah paringono istiqomah husnul khotimah murafaqah fil jannah akhir qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alif baina Mas Galih wa Mbak Akidah kama alam Nabi Adam Ibu Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alaf Nabi Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama alaf Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kubra wa bainahuma kama alaf Nabi Sayyidina Ali wa Fatimah Zahra. Aktu maimun wa simaun ala husni kharihum barakallahu fi aktihima akdan mubarakan fi dini wa dunya wal akhirah wa atihima waladan sholihan ya ta'ulah ya Allah. Mas'al auladana wa talamidana wa ahlan wa jama'atina min ahlil ilmi al-Quran wal iman wa Islam bid'at Rasulillah ya Allah. Sedaya panitia tangga teparo ingkang ambiyantu pengajian dalu menika, tukang panggung, tukang syuting, tukang terop, sedaya live streaming di mana saja Anda berada yang bisa menangkap gelombang suara saya, keberkahan semuanya ya Allah. Ingkang ambiyantu tambah berkah tukang syuting, para bangser angsor penuh PPNU sedaya tim sukses dalu menika paringono berkah sedayanipun ya Allah. Mulo jati Sunan Kalijaga tambah berkah ya Allah. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma yassir umurana fi umuri dunya wa dunya wal akhirah. Allahumma yassir la tu'assirina dzalika ala Allah yassir. Allahumma ya man yassir kulli asir yassir lana kulli asir fa inna taysir asir alaika yassir. Allahumma ya man la yahtaju lil bayani wa tafsir wa tasnau ilaika katsir ya ni'mal maula wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Salimna min adzabis sa'ir wa adkhilna jannatal asar bisafatil basir wa nadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tim Joko Goro-Goro baik seluruh Indonesia bersatu, Mas Pur sakeluarga Mas Agus Doyo, para kanca-kanca PIB ya Allah paringono berkah sayenipun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Allah ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Laituna bil iman wal islam husnil khatimah dan husnil khatimah dan husnil khatimah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barokah barokah barokah. Kula nyuwun pangapunten kang sakathah, sugeng kondur sedaya, sehat waras panjang umur.